Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Jumuah tanggal 11 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Jembungan, Banyundono, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Gusti Raden Ayu Maduretno. Mbok bilih dulur-dulur dereng perso makomipun Gusti Raden Ayu Maduretno, kula caosi perso makomipun ingkang wonten cungkup nika. Literasi sejarahe Gusti Raden Ayu Maduretno nika garwanipun Pangeran Sambernyawa. Niki kula nyaosi perso makomipun nika dikunci, mboten saged dibikak. Dereng tepang kalih juru kuncinipun. Niki dibangun tanggal 12 April 87. Niki 31 Januari 56. Makomipun Gusti Raden Ayu Maduretno menika. Lah mengke makomipun cikal bakal Desa Jembungan nika Eyang Kyai Jembung. Nika Eyang Kyai nika keluarga ningrat kang babat cikal bakal Desa Jembungan. Niki kula paringi pirsa makomipun Gusti Raden Ayu. Niki tasih dikeramatke tesih wonten tiyang ingkang suluk salam ten mriki. Ingkang tiraka ten mriki tesih wonten dalu-dalu. Mengke literasi sejarahipun mengke kula paringke ten kolom deskripsi. Niki kula caosi perso makom-makom sebelahipun niki dikunci niki kesian. Mbok bilih dulur-dulur badhe nyuwun ajeng sowan saged madosi juru kuncinipun tanget kalih warga mriki mangke. Kula ndek wau suluk saking jaba mriki. Nah niki makom-makom sebelahipun. Nah niki jirate niki kaya amangkuratan niku jirate. Informasi saking cikal bakal channel dinten Jumuah tanggal 11 April 2025 nggih punika sewanten Gusti Raden Ayu Maduretno garwanipun Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro niku berjuang tahun 1825-an niku. Niki salanjutnya kula caosi perso makomipun
Eyang Kyai Jembung, cikal bakal Desa Jembungan. Niki dinten Jemuah makomipun pun diresiki niki ya. Tigang dinten dek wingi kula sampun sowan mriki. Ning dugi dalem videone kehapus. Lah niki sowan melih niki. Nah menika makomipun Eyang Kyai Jembung. Kula ndek wau sampun suluk, suluk salam kalih donga, kalih nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur-leluhur. Kula paringi pirsa sekitaripun. Nika kali nika, sawah. Niki sebelahan kalih Gusti Raden Ayu Maduretno. Kula damel durasi 7 menit. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share mengaten kalih Cikal Bakal Channel pendapat panjenengan saged ditampi. Yen ajeng maringi komen pendapat saged ditampi. Matur nuwun.